bawah nih. Ora tembus kok. Kemlebuan.
arwah ne. Ora tembus kok. Kemleban. Pas. Ora teko di. Ora teko. Ora teko di. Kaya sing dipaksa lho ya an. Dan piye ngongkek gaji lho. Ya konong malah ngangkat. Sing kono ngangkat dhisik. Yo. Ayo. Jadi mati sik Edi. Lemes aku. Dereke jamaran.